Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa qala ta'ala fi kitabil karim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, wali santri ingkang kawula mulyakaken, adik-adik santri sedaya ingkang kawula tresnani. Monggo kita kita muliakan raos kehormatan Gusti Allah ingkang wonten ing wekdal punika tasih paring dumateng kita panjenengan sedaya kesehatan kewarasan, sehingga kita panjenengan sedaya saged makempal wonten ing punika panggenan sinaosa wekdalipun nembe asrah ibu nggih. Senajan to gerimis, alhamdulillah kula seneng sanget panjenengan sedaya tasih semangat anggenipun kami nglampahi kewajiban sholat ini terus ngabekten dumateng para putunipun piyambak-piyambak. Salawat salam monggo kita unjuraken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mawan bantu kita panjenengan sedaya ngajeng-ngajeng syafaatipun ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, wali santri ingkang kawula mulyakaken. Niki kula nyatakan kagem ingkang ajengan ini. Niki sampun kawula nyatakan kita tahap ini tahap dulu ini tentang negara dulu. Magelang, foto ini. Niki kan di luar ini. Kita ini. Di luar ini ada api. Nah, data pengalaman paling tangan itu di luar juga kan. Nah, kedua dari bicara ini dunia paling tangan oleh namu sorot. Ini di luar juga itu. Nah, ini munggah tingkat satu loro. Kalau saudara bilang kali satu loro ini kita gundul kita kuning. Kita kuning itu benar sekali. Nah, ini memang kita kalau tak dibikin dengan sekarang kalau yang ngaji kita kuning. Caranya kita ini sumber hukum agami, sumber hukum agami itu sekarang kita. Dan ini contoh kita alhamdulillah hanya tanpa keterangan apa hukumnya iki iya kalau mau masih coba kalian kan. Milo ini make pembahasan awal mikro akan mau sifat ini akan mulai sesuai kali pembahasan ini akan jalan korban jalan korban no malah mau nah korban jadi penguatan pengalaman paling ada malah wonten pengalaman 100 100 likur. Nah, ini sesuai kali waktu ini dan korban terus makanya kula pun nukoke nggih, iki adik-adik pulpen ini khusus kanggo nganteni kitab pulpen cilik 20028 028 buat kaki. Jadi makanya khusus kanggo anu. Jadi adik-adik baru niki mangke tak limo sing tak bumi iki melu nyemak. Niki tandane pun kula kumpul, pun kula pasang nonggon halaman sing ajeng kula waos baru niki. Nah, ini. Nah, ini tondo kitane kita pun kula pasang nonggon sing ajeng kula waos baru niki. Halaman 120. Niki bab masalah korban. Pakai pecahan Pak Mas niku kami ngawali ngawas ini ngawas kitab. Terus mangke adik-adik pertama seminggu dua kali baca kitab ini. Mangke malam Senin atau Minggu sore kali Senin sore. Karena nek Senin. Nah, Minggu sore itu kan cuma nambah hafalan. Nah, nggak pakai di sini ini. Terus malam Selasa, Senin sore itu biasanya pakai sholat. Nah, pakai baru praktek sholat, maca kitab ini. Ibu-ibu, kala wau sampun kawula aturaken bilih dalu punika kawula badhe milai maos kitab. Kula nyuwun doa supaya sedaya nggih, nyuwun izin lare-lare menika badhe kula tingkataken belajar ilmu kitab kuning. Jadi nek pondok, jadi selain teng Badarejo kitab kuning terkenal, nek teng mriki ajeng belajar dateng santri-santri sing pun ageng nggih. Jadi namun saya ageng mawon aja tasih alit-alit dari sukani. Jadi wonten mriki kula nyuwun saestu, nyuwun bakso panjenengan sedaya, mugi-mugi bocah ini mangke do ngaji temenan nggih. Saya mumpung ijik cilik jek kesempatan ya, nek pun sakumurane sepuh-sepuh iku ora bakal iso mendalami ilmu agama. Yo kesempatan SD, SMP itu kesempatan banget kanggo memperdalam ilmu apapun, ilmu agama maupun ilmu umum. Kalau ini ngaji takrib ini kalau kelas SMP atau kelas 9 SMP. Nah, SMA kula kan pondok rakyat dari Manunggarejo SMP mas kitab takrib. Ini nanti kelas alif, kelas alif. Nah, ini mila wonten mriki kula ajeng kula bocahe dateng laki-laki. Padahal napa manfaate? Manfaate saking maos kitab kuning, kitab salaf, nggih, kitab sing anu, kitab sing ingat niki supados kita panjenengan nek lakoni napa-napa wonten dasaripun, wonten tuntunanipun, boten ning melu-melu wong liya, ora ning arep gubyut. Nah, niki mila mekaten wonten niki isinipun fikih nggih. Isine fikih. Fikih niku hukum-hukum agami, tata cara, kaidah-kaidah wong ibadah, kaidah wong segala macam ya. Tapi ini wonten masalah hubungan kedewasaan perempuan yang mana wonten aturan untuk haid, nifas, segala macam, terus waris, segala macam. Dan kita niki inti isi perkara niki nek dasaripun nika pun pelajarke kitab Safinat Najah niku sampun angsal sepalih ya, wonten itu pada apa bahasa alam setu ya. Nah, kitab Safinat Najah niku pun angsal separuh niku nggih fikih niku kelas 1 niku pun angsal sepalih kitab. Terus niki ada kula mulai kelas untuk tingkatan kelas 2 Fathul Qorib lagi. Nah, niki wonten niki sampun kula tukani asma nggih. Jadi kitabe padha kabeh. Nek mangke jero penonton jenenge. Nah, iki kula sukake ning tak panggil mawon nggih. Anissa Hapsari. Nah, kula Anissa Hapsari. Nah, Fairuz Salma. Niki pensil pulpen niki khusus nggih ngantekke kitab niki. Cilik ya. Ah, Fairuz Salma, Fairuz Salma. Dina Ali para tulisan. Nah. Ya. Maka Talita Rahman. Panggil para ya, ini saya kalau sekali lari bahasa sing kula pandang pun saged mengikuti napa makalah ini, kitab ini. Nah, gitu ini mangke insya Allah kapan-kapan kalau sudah dipertimbangkan bisa mengikuti. Niki adik-adik monggo dipun buka pas nggon pita. Itu semua sudah saya kumpulkan pas pita. Itu bab udhiyah, bab korban. Nah, pas pita halaman 120. Nah, dibuka halaman 120 ya. Disemak kalau bisa diartikan Pak Hasan mau membaca. Ya. Semua yang lima orang yang tadi. Bentar, Pak. Nah, itu pas buat pita, Pak Hasan udah nerang nganu masang buat pita ini. Ini kula nyuwun keseksane ibu-ibu sedaya, bapak-bapak sedaya. Nyulahe nyuwun pangestu badhe mulai ngaji kitab gundul. Kitab sing ra ono sakale. Muga-muga do istiqomah nggih. Sing ngaos niku sing penting istiqomah nggih. Nek ora istiqomah nganu ora bakal cedha itu ilmu. Pun nggih, pun buka halaman itu nggih. 120. Faslun bab fi ahkamil udhiyati, halaman 120 yang paling bawah. Faslun fi ahkamil udhiyati. Oke, semangat. Kalau bisa diartikan, kalau bahasa nggih, ini nek jenengan loro kita ada bahasa niku uruk-urukan. Uruk-urukan. No. Gak ada artinya uruk-urukan. Nah, ini ngantek ini. Ini punya bahasa nih. Udah uruk-urukan. Ini diartikan. Nah, ini makanya jangan sedaya nanti bisa mengartikan itu. Ini untuk pertama kali adik-adik ben ngerti caranya ngaji kitab ini. Bismillahirrahmanirrahim, disemak kan sambil kalau bisa dibaca. Faslun fi ahkamil udhiyati. Faslun utawi laju siji fi ahkamil udhiyati, nerangake masalah korban. Udhiyah korban. Nerangake pira-pira hukume korban fi ahkamil udhiyati. Bidhammil hamzati fil asyari. Udhiyah diwaca dhammah al hamzah. Wa hiya utawi udhiyah iku ismun sebutan lima maring kewan yudzabahu kang den beleh minan an'ami saking raja kaya. Iki nek seto nek ngaji hari biasa itu buat banternya nggih. Nah, ini ming menyemak mawon, ora nek ngarteke ra bakal iso. Soalnya kula ngarep yoga wektu nih. Disembelih yauma idin nahri ing dalem dinane riyaya kurban wa ayami tasyriqi lan dina tasyrik taqarruban krana amrih peparek ilallahi maring Gusti Allah Taala. Yani, jadi udhiyah utawa kurban iki tujuane nggih punika peparek maring Gusti Allah. Peparek maring Gusti Allah wektune kurban. Yauma idin nahri dina riyaya kurban lan 3 hari setelahnya ayam tasyrik. Wal udhiyatu anapun utawi korban iku sunatun sunat muakkadatun kan kuat. Jadi hukumnya korban itu sunat muakkad ya. Jadi bukan wajib ya. Sunat muakkad itu maksudnya pengguna kan ngalal kifayati ngatasi nyeraki fardu kifayah. Fa idza ata tetkalane nekani biha kelawan korban sapa wahidun wong suci min ahli baitin saking keluarga ahli bait kafa mongko cukup an jami'ihim saking sekabehane ahli bait. Nah, jadi maksudnya korban itu hukumnya sunat muakkad. Terus Nalika sampun dilakoni salah sijine saka keluarga niki, ganjarane wis sak keluarga itu kabeh, wis nyukupi maring keluarga liyane. Jadi boten kudu kabeh korban, boten, ming pamane sing korban bapake, ibuke, sak putra-putra wayahe niki wis melu itu ganjarane wis cukup, ora kudu nglakoni bareng-bareng. Dituju maring salah satunya iki sampun cukup. Wala tajibu lan ora wajib apa al-udhiyatu korban illa binadrin kejaba wong sing duweni nadar. Jadi wong korban iku ora wajib kejaba nek mpun ana nadar, wah, besok anakku lulus sekolah terus di sini apik, aku tak korban. Nah, itu korbannya jadi wajib. Niki mangke hukumnya benten mulai antara korban sunah karo korban wajib. Wa yujzi'u lan cukup fiha ing dalem kono udhiyah apa al-jadha'u poel 1 minadh-dha'ni saking wedhus gebel. Nah, ini poel 1 wedhus gebel iku haji kena nggo korban, sadurunge niku gurung sah. Wa huwa mongko utawi poel 1 iku ma lahu sanatun sing duweni umur setahun wa tha'ana fitsaniyati lan mundak wis mlaku nang umur 2 tahun. Jadi nek wedhus gembel iku umur setahun terus mlaku 2 tahun iku akhir kena dienggo korban. Ini nek umurnya kan rumah setahun, wedhus gembel dereng kenging dienggo korban. Wasaniu lan poel 2 minal ma'zi saking wedhus Jawa. Wa utawi wedhus Jawa iku sanatani 2 tahun wa tha'ana fitsalitsati. Nek wedhus gembel setahun punjul pun kena korban, nek wedhus Jawa umure 2 tahun punjul niku lak nembe kenging dienggo korban. Ini tadi beda antara wedhus gembel karo wedhus Jawa. Umure beda-beda nek korban. Wasani minal ibili lan poel 2 minal ibili ini kan, tapi ini boten kelaku nggih. Ibili niku unta. Kurban nganggo unta. Iku ma lahu khamsu sinina. Unta minimal umur 5 tahun. Wa tha'ana fissadisati lan mlaku nang nggon umur 6. Jadi nek unta ana dienggo kurban nek umur 5 tahun punjul. Ini nek teng iki mboten wonten unta sing kurban unta ya ora iso. Watsaniyatu minal baqori. Nah, niki sapi. Sapi utawa kebo. Poel 2 kanggone sapi iku ma lahu sanatani wa tha'ana fitsalitsati. Nek sapi nek kanggo kurban iku umur 2 tahun laku 3 tahun, jadi 7 tahun. Wa tujzi'u budnatan lan cukup dienggo korban 'an sab'atin unta 'an sab'atin saking wong 7 isytaraku kang padha tarikan bareng-bareng. Wa tujzi'ul baqaru 'an sab'atin. Jadi unta niku wong 7, baqaru lan sapi yang wong 7, badali kaya mengkono kaya ngono. Dadi unta, kebo, sapi niku aturane wong 7. Wasy-syatu utawi wedhus iku 'an wahidin kanggo wong siji. Dadi wedhus kanggo wong siji. Nah, niki antarane telu, sapi, unta, wedhus niki sing luwih utama niku wedhus. Jadi luwih utama kurban wedhus wong siji daripada sapi wong 7. Niki cara hukum nggih, dadi ora pertimbangan daging. Biasanya nek pertimbangan daging kan pilih sapi ini gitu. Wah, terima nganu sapi ini. Ini nek cara hukum niki malah diutamake wedhus. Karena apa? Itu dari tumpakane nang nomor masak itu. Wedhus ijek awake dhewe numpak. Nek sapi ya waktu itu. Nah, jadi nek teng hukum ini diutamakan nganggo wedhus. Wonten malih sing boten kena dienggo korban. Wa arba'un lan papat iku la tujzi'u ora nyukupi fid dhahaya ing dalem korban. Jadi kewan papat sing ora kena nggo korban. Ahaduha utawi salah sijine papat iku al aura'u kang PC to kira al aura'u sing motone PC kira. Adh-dhahiru sing cetha kirane. Dadi nek wedhus sapi niku nek wis cacat motone niku ora entuk korban. Iki awake dhewe nek ra ngakati nggih kadang-kadang yo ra ngerti. Yo. Wasani lan nomor loro al arja'u kewan sing pincang cacat bayyinun kang pertelo sing wis cetha ketok cacate iku ora kena korban pincang. Watsalisu al maridhatu. Watsalisu kali nomor telu al maridhatu kewan sing lagi gering lagi loro iku ora kena korban. Jadi nek arep korban nganggo kewan sing sehat. Warrabi'u utawi kang kaping papat iku ajfa'u kewan sing kuru ninggali kulit karo balung di korban itu ora entuk, ora sah, ora kena. Berarti apa? Korban itu inti dari yang itu dari di masalah korban. Terus wonten mriki intinipun nalika kita badhe korban niki hukumipun sunat muakkad menawi kagungan duit longgar, boten duit turah. Nek duit turah ora mungkin ora. Nek longgar niki hukumnya sunat muakkad ngangge wedhus gembel apa ngangge wedhus Jawa niki aturannya kalau sampun diaturke. Nek wedhus gembel niku pol siji umur setahun punjul, nek wedhus Jawa umur 2 tahun punjul. Terus nek sapi niku poe loro niku mlaku umur 3 tahun, jadi setengah 2 tahun punjul. Terus nomor saklajengipun nggih punika sapi nggo 7, unta nggo 7, nek wedhus nggo dhewe. Daripada korban sapi barengan wong 7, luwih utama nek korban wedhus dienggo sendiri. Iki ingkang bahkan monggo kita panjenengan sedaya nek dereng wonten longgar rezeki nggih kapan-kapan kita niati nglampahi kesunatan punika. Bila mekaten awal ngaos kita punika masalah korban, mugi-mugi wonten manfaatipun. Terus adik-adik sing pun disukani kitab niki wau, dari mulai ngajinya kitab niki besok mulai hari apa? Minggu sore dan Senin sore, dua kali ya seminggu, seminggu dua kali. Terus yang kita mulai dari bab pertama kali, bab toharoh, sesuci, cara bersuci ya, di halaman-halaman berapa ya pertama. Ini besok di Pon itu boleh dibawa pulang ya, Pak Hasan ngasih jenengan di sama Pak Hasan dikasih, tidak perlu bayar ya, itu bisa boleh dibawa pulang karena udah masing-masing dikasih nama sono jenenge nopo. Dadi walaupun kitabe padha ning nang jerone wis ana jenenge masing-masing. Muga-muga atas sedayanipun lan monggo kita doakan dhateng sedaya kemawon kang sami ngaos wonten mriki, mugi-mugi diparingi ilmu manfaat. Allahumma amin. Li hadiniyah wa li sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya, amin. Saking kawula cekap semanten kemawon, mbok bilih wonten kalepatan ing kawula matur. Kula nyuwunaken pangapunten, kula akhiri, wallahu muwaffiq ila. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.